nggih. Dados mugi-mugi dalu punika dalu ingkang penuh kalian berkah nggih. Sedaya masyarakat nggih bungah nggih Mas Dalang nggih. Jadi kita ngawontenaken nguri-nguri kebudayaan Jawi, nguri-nguri nglestarekne nggih adat tradisi ingkang sampun berjalan wonten ing dusun Sampi Pasar Buru menika. Mugi-mugi nggih ingkang dipun niki nggih uri-uri tradisine mbah-mbah leluhure nggih remen nggih bunga kan sedaya masyarakat nggih bunga. Amin ya robbal alamin. Nggih niki ngonten mawon Mas Dalang. Niki kula nitip lagu mawon dalu nika kalih sing ditimbali nduk wau lho Mbah. Nggih. Kula sonten mau diseneni Mbah. Lah nggih, lah kok dikek teng mriki to Mas. Nggih, nggih pangapunten nggih. Nyun pangapunten Pak Wo, kula niku wedi nek dhewe niku lah batin ku ora nek koncone aku nek omah kosong ya. Kula kira mantuk ten ngene Ngesti Laras mau. Nggih, nggih nyuwun pangapunten niki asline jenengan dukane Mas Arjun nika lho, Nduk, anu Bu. Oh ngendikane anu Mbah, mungkin mboten enten sing nyipeng teng anu apa niku kendel teng mriku mengke nek sonten sedaya mantu wong daleme Bang Sewu ngonten mangkane nggih dereng persiapan niki Mas Arjun. Kula jireh asline. Mas kula terus digonceng Mas Arjun ngoten wae. Nggih, langsung mawon niki kula wakil nggih nitip lagu Lestari nggih. Dumateng niki Nggih, nuwun. siap. Mang milih ingkang pundi, Mbak? Nah, nggih nek ninggali kudune yo. Nggih, sampun saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten, mugi-mugi sedaya saged bungah dalu punika saged barokah kagem sedaya mawon ingkang nyengkuyung acara wonten ing dalu punika nggih. Saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten sepindah malih Mas Regowo, Mas Dalam Pramuka matur suwun rawuhipun mugi-mugi mboten kapok nggih. Amin. Alamin nggih. Kirang langkung nyuwun pangapunten, akhiron wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak menawi Mas Latif mbok menawi badhe ngendikan monggo. Nggih, mangke saderengipun nika lagu Kang Lestari diteruske Idam Sari. Oh, lagu wajibipun. Ingkang nembang panjenengan piyambak nggih, Pak? Bawa nggih. Pak Cite Pak Wong niku. Oh, nggih. Mbah, niki bawa niki mertapa Mas. Bawane napa, Pak? Mbak Tun, bawan Mbak Tun. Idam Sari Mbak Tun. Nggih, monggo Bu Tun. Nun sewu Bu Lurah. Kula celak parang gono niki. Nggih, kepareng nyuwun izin nggih Bu Lurah. Sekedap kemawon ngampil Bapak RY. Iya, Bu. Suarane apik, Guru. Butun kuwi sinden 3 jaman. Maksudnya 3 jam terus leren. Kudu boten wiwit jaman kapan nggih Bu nyinden? Kula wiwit pas 3 SD tahun Pun nyindeni sinten mawon? Pun nyindeni sinten? riyen nyindeni wiren wayang wong. Oh, nggih. Oke, nggih, betul. Nggih, lari iki nggih dalang wong lahir butun wis
nyinden suwe wis oh.